Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim rutin, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang pernah disabdakan oleh Rasulullah SAW bahwasanya nikmat sehat dan waktu luang tersebut banyak dilupakan oleh manusia. Yakni nikmat sehat dan waktu luang itu sering sekali manusia melupakannya, kadang-kadang termasuk diri kita sendiri. Diri kita sendiri. Yakni nikmatani mabunun fihi ma katsirun minan nas asyatu wal farau. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut sering dilupakan banyak manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Nek wis sibuk jarine sibuk, nek wis lara jarine lara. Pas sehat gak gelem budal ngaji. Enake nek pas sehat budal ngaji, nek sering ngaji, nek wis duwe rutinan iku lara lah dihitung ngaji karo Allah Subhanahu wa taala. Iku enake ning kono sebagaimana beberapa riwayat hadis yang sering kula sampaikan. Kemarin kita membahas bab tentang birrul walidain wasilatil arham. Berbuat baik kepada orang tua. Kenapa berbuat baik? Karena sampean membalas, balas budi terhadap orang tua tidak akan mampu. Kita mampunya hanya berbuat baik saja, berbuat baik kepada orang tua dan menyambung sanak, menyambung rohim sanak. Dan hukumnya menyambung sanak itu wajib, hukumnya wajib bagi siapa? Yakni sanak yang dimaksud wajib itu bagi kerabat dekat. Jadi nanti kemarin tak jelaskan ada kerabat dekat, ada kerabat jauh. Nah, kerabat dekat inilah yang wajib hukumnya kita menyambung dan menolong dan memberi nafkah kerabat dekat apabila kerabat dekat tersebut kesusahan, kekurangan. Yakni siapa kerabat dekat kemarin? Sinten Pak kemarin kerabat dekat itu? Ada hubungan mahram. Jadi semua yang ada hubungan mahram maka itulah kerabat dekat yang kita wajib. Yakni dimulai yang pertama wajib itu ibu kita, ibu bapak, yakni ibu dulu baru bapak. Ibu kan 3 kali, ummuka, laki abuka. Jadi ibu bapak, terus nenek kakek, terus anak, baik laki-laki maupun perempuan. Urutannya kan ngono kemarin. Jadi ibu bapak, kakek nenek, anak baik laki-laki maupun perempuan, terusan anaknya anak berarti cucu, terus kemudian saudara kita, saudara kan mahram juga, terus kemudian anaknya saudara itu mahram juga, anaknya saudara, kemudian saudaranya bapak dan saudaranya ibu, saudarinya bapak dan saudarinya ibu, saudaranya bapak dan saudaranya ibu, yakni paman dan bibi. Nah, itu yang wajib kita bersilaturahim. Sampai nek bibi kok keadaan melarat, sampean ngerti, sampean mempunyai kelebihan harta, sampean mempunyai kewajiban memberi nafkah. Ini loh, wajib bantu.
Nek sampean ada kelebihan harta, nek sampean duwe bibi, ternyata bibike sampean niku kok melarat, kekurangan, sampean punya kewajiban. Sing wajib itu keluarga sing paling pertama iku. Saumpama semua keluarga seperti itu, wis pemerintah gak turun tangan wis mentas kabeh kemiskinan, asline ngono kan. Ngono. Jadi Islam asline wis ana rumus-rumus pengentasan kemiskinan sing praktis nggih. Sing praktis nggih. Kaya sampean Mas Deni ngene duwe bibi misalnya kekurangan sampean misalnya pulang kampung wis santuni. Ya wis gawakno apa lah ngono, gak napa. Seperti itu nggih. Iku termasuk jenenge menyambung silaturahim nggih. Menyambung silaturahim dan itu apa? Meluaskan rezeki dan memanjangkan umur nggih. Meluaskan rezeki dan memanjangkan umur nggih. Apa iso panjang temenan umur wong silaturahim? Saged mboten? Bisa panjang berupa durasi, bisa panjang berupa barokah. Kedua-duanya masuk nggih. Kedua-duanya masuk. Panjang durasi dan juga panjang barokah. Oh, iku wong gelem silaturahim nggih. Gelem silaturahim iku luar biasa nggih. Nanti insya Allah kapan-kapan atau nanti nek sempat tak terangkan tentang masalah panjang umur nih. Kemarin insya Allah sudah dulu pernah kok, insya Allah kula nate pernah nih. Jadi termasuk sing dimaksud oleh para ulama itu bisa panjang berupa durasi, sing maune catatane malaikat ngukur 60 tahun bisa jadi menjadi 70 tahun. Itu bisa. Dan yang pasti dan yang pasti itu panjang itu berupa barokah yang paling pasti. Ya sebagaimana contohnya sinten Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi secara umum secara dohir kelihatan umurnya pendek hanya sekitar 45 tahun itu Imam Nawawi. Tapi secara barokah panjang. Wong sing umure tok 100 lebih belum tentu bisa ngarang satu kitab seperti ini. Tapi Imam An-Nawawi dengan hanya berapa? Sekitar 45 tahun bisa ngarang kitab banyak, bahkan ono kitab fikih Imam An-Nawawi juga yuk sing tebel juga, banyak sekali kitabnya, gak hanya Riyadhus Shalihin saja. Dan itulah yang dimaksud panjang umur, barokah umure. Sampai sekarang beliau masih hidup, bukan jasadnya, hidup ilmunya. Sampai sekarang masih dikenang dari seluruh jagat raya kabeh, seluruh dunia Islam membaca kitabnya Syekh An-Nawawi dibaca. Nah, iya Syarah Al-Muhadzab iku tebele sakmene, aku lho mboten gadah. Tebele sakmene. Kula roh gambare tok. Kan ngoten. Lho iku nek maca piye sampean? Umpama durasi umure Imam An-Nawawi umpama dihitung dari seluruh karangan kitab itu sehari sudah berapa lembar nulis beliau? Kan berapa halaman beliau nulis? Kan tapi nek kita nulis apa? Sering nulis apa Pak? Nulis WA. Nulis nang Facebook. Tapi gak masalah iku nek sing ditulis apik iku yo dadi amal jariah ngono. Nek sing ditulis mokor guyonan-guyonan tok yo. Ya iku termasuk sesuatu yang sia-sia iku. Intine fal yaqul khairon aw liyasmut nggih. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yaqul khairon aw liyasmut. Kayak nek gak iso ngomong apik, omongnya gak ucapan tok, dengan tulisan juga omongan niku. Nggih. Tulisan itu juga masuk omongan. Jadi sampean nek gak iso omong sing apik alok meneng, nek gak iso nulis sing apik alok meneng, gak usah nulis. Nah, tapi nek iso nulis apik iku ya dadi amal jariah. Engko nek dinggunggung ya entuk amal, ngoten nggih. Ya dadi eleng-eleng iku sing paling penting iku termasuk melane dakwah dari bawah iku seperti itu nggih. Bon. Sekarang hadise dugi pundi niki hadise? Terus? Oh niku iku man kana yu'minu niku. Oh nggih nggih. Bismillahirrahmanirrahim anhulan den weteng saking Abu Hurairah nggih. Aidon halim maneh radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah SAW satemen Rasulullah iku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan kelawan dina akhir.
Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, fal yukrim dhaifahu. Fal yukrim mongko becik nggih. Mulyakno sapa man dhaifahu ing tamune man. Dadi wong nek iman ning gone hari akhir, nggih, iman ning gone Allah mbek hari akhir, di antara ciri-cirine wong sing bener-bener beriman iku memuliakan tamu. Nek ana tamu dimulyakno. Nek ana tamu dimulyakno nggih. Dimulyakno ana tamu iku nek wong saking mulyaknone tamu, tapi aja kepacut mulyakno tamu kenane tak nduwe. Tapi ora mulyakno anake dhewe, tamune kabeh dikekno tamune anake gak dikeki. Utawa tamune misale mecahno gelas wae muring ora muring-muring, anake mecahno gelas dhewe muring-muring. Karena anak itu termasuk apa kerabat yang terdekat nggih setelah orang tua. Harus tetap berbuat baik. Jadi nek sampean berbuat baik mbek tamu juga harus berbuat baik terhadap keluarga. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Wa man kana wa man utai sapana wa kana lamun ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi lan Allah wal yawmil akhir lan kelan dina akhir falyasil mongko becik nepung nggih sapa man nyambung sapa man rahimahu ing sanake man, keluargane man. Terutama keluarga dekat nggih sing ana hubungan mahram. Iku sing perlu diperhatekno. Nek keluarga jauh iku setelah keluarga dekat beres, keluarga jauh beres, yang jauh lagi, beres lagi, yang jauh lagi, seperti itu nggih. Urut-urutane. Wa man utai sapane wong iku kana, lamun ana sapa man yu'minu, iku iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir dan dina akhir falyaqul mongko becik ngucap sapa man khairon ing kebagusan auliyasmut utawa meneng sapa man muttafaqun alaih. Nggih termasuk apa iku omong-omong sing nganggur, guyonan, omong-omong dlomor, wah iku wis gak perlu niku nggih. Perlu diistighfari niku nggih. Termasuk apa berbuat sia-sia nggih. Nyak-nyakno waktu nggih, aluk dienggo dzikir nggih. Mergo ati iku angger suwung saka dzikir mesti isine gak dzikir. Iku ati nggih. Jadi setan niku mlebu metu ning jero ati nggih. Setan antara setan mbek malaikat bisiki nggih. Anggeran sampean gak dzikir, setane sing mlebu, sampean dzikir setane metu, malaikate sing mlebu. Gantian pokoke. Karek sampean sing ngatur dhewe nggih. Mulane wong nek wis kadung sregep iku, nek wis kadung sregep iku kita kadang-kadang kaya-kaya iku misale pas salat bengi pas semangat kaya-kaya ape salat bengi terus. Moro-moro sesuk wis aras-arasen kan ngono. Mengko apa? Mengko dzikire wis kendho maune, kendho setan masuk ngono lho. Tapi umpama sampean kenceng terus ya kenceng terus asline kan ngono. Kaya-kaya kan ngono kadang-kadang ya. Semangat. Heeh, sesuk wis ra tangi kan ngono. Heeh, mergo ape turu mungkin lali gak berdoa, dan lain sebagainya ya. Mungkin terlalu banyak maksiat, ya. Di siang itu belum beristighfar, banyak maksiat dan lain sebagainya ya. Ya termasuk isih enom kaya aku wis kacamatanane mungkin mripate terlalu banyak maksiat juga mungkin kan ngono. Ya. Karena sesuatu musibah itu pasti penebusan dosa nggih. Termasuk pandangan sing rabun itu termasuk musibah sebenarnya. Kita harus istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, penebusan dosa. Mulane wong kadang dikei buta terus dia terima nggih, ridho ning Allah jaminane surga. Karena semua dosanya dihapus dengan musibah tersebut. Berupa buta mata misalnya. Dihapus karo Allah semua dosanya sehingga dia itu dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala ridho. Lho ngono. Ya termasuk digawe buruk ngene mungkin ya nebus dosa kan ngono. Muga dosane ya akeh kan ngono. Heeh, orang-orang ge buruk. Muga apa ulama juga ada lho sing sampai tuwek iku gak kacamatanan. Bening terus mripate. Iku nggih wonten kasus-kasus ngoten niku nggih. Kula angsal crita saking kanca niku riyen niku terose tiyang Tuban niku riyen niku. Tiyang mun sepuh mripate sik wawas. Wis umur sekitar 80 pira iku nikah meneh sik ndek anak loro. Ditakoki resepe napa? Resepe iku jarene bertakwa ning gone Allah, gak gelem mandang maksiat jare. Oh ngono. Ternyata resepe. Iku pengalaman pribadi tiyang lho nggih. Mboten enten takok dalil nanti gak tapi pengalaman pribadi tiyang ngoten iki. Jadi beliau iku selalu menundukkan pandangan terus e. Oh, selalu menundukkan pandangan. Mulane aku bareng kacamatanan aku krungu cerita kuwi aku ya eling ngono. Iki jarang nundukno pandangan masalah iki kan ngono. Ya, kita banyak beristighfar lah ya.
Nggih. Banyak nggih sing kasus seperti itu nggih. Muga-muga nang balik cerahne gak kecemutenan iki. Nggih, yo kita memang harus kabeh iku musibah yang terjadi sekecil apapun kita harus introspeksi diri ngoten. Meskipun eneh ngare oh iku wis faktor usia, ya memang karena kenyataannya Allah memberi orang yang usianya senja pun masih awas. Nah, seperti itu tetap karunia dari Allah Subhanahu wa taala meskipun secara umum secara sunatullah faktor usia tapi ada titik-titik tertentu sebagai keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Nek kita harus terima oh iki faktor usia ngoten awake gak eling dosa mungkin kan ngoten. Nah, seperti itu. Nggih, ngoten nggih. Ngono kudune. Nggih, kita itu banyak dosa memang yang harus kita akui. Mengko al-ainani zinahuma nadur, mata zinanya melihat dan kita itu kadang-kadang memang sulit menundukkan pandangan dan itu kita akui secara umum orang memang seperti itu nggih. Kalau tidak ditolong sebagai hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Ini ditolong Allah, gampang menundukkan pandangan atau bahkan gak usah menundukkan pandangan gak roh kemaksiatan. Itu ditolong Allah, dihindarkan dari melihat kemaksiatan. Nggih, meskipun misalnya ratane akeh nggih, kendaraan wong iki kadang wong sing pakaiane blodor, kadang ono cewek-cewek pakaian sing api-api malah neratan. Tapi nek wong dijaga Allah, ndelalah pas liwat pas gak ono kan ngoten saged. Iku jenenge penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Termasuk TV rusak mbeno wae gak usah dipikir ngono. Wong HP iki nek ora iso ngendhalekno ya rusak padha wae. Ngono. Nah, gitu. Ya godaannya orang akhir zaman semakin besar. Oh, ngoten nggih. Wis ngingu jenggot. Isin ae jenggote dan wis tuwa jenggote wis campur putih pisan mosok isih pelilihan ngoten Mbah nggih. Nggih. Lah ya memang termasuk pakaian syar'i menunjukkan identitas keislaman itu sebenarnya juga menjadi penjagaan di diri nggih. Mengko nek wis macak santri apa mlete ya sarung. Iku juga sudah jenenge apa? Isin kan. Lah malu itu juga bagian dari iman seperti itu nggih. Jadi penting lho maca koyo tak critakno kanca ugenane kae lho maca celonone apa ya cingkrang maca tenanan macake iku jenggote dingu dawi aku ya kenal mari jenggote dawi kopean terus pakaiane yo koyo semacam takwangane iki ana wong wedok sales sing maca roke mini-mini ape merek Nawani ora wani ngono ya kan ngono ora wani malah jarene Mbak iku lho Mbak tawani Mbak iku bose pas padahal dhek pas ngitung duit dhek bos memang duit wakeh pas ngitung duit ana sales nyatane sing diparani sing liya-liyane liyane meniku Pak Mbak bose duit akeh mbok tuku alah Pak sungkan ngono ya kan gak merek malah karena apa karena pakaian identitas itu bisa melindungi mereka sungkan identitas itu penting tapi nek macak preman lainnya ya malah diperki dijawel iso malahan kan ngono nah seperti itu ternyata diperki wae gak kan akhirnya umpama ngono kan dhek termasuk terselamatkan dari memandang paling tidak nek diperki tawani paling gak tetep memandang kan nek memandang paling tidak bisa jadi nek muni rezeki nek mokor sepisan bisa jadi ora ngenteni rada suwe lagi nunduk kan ngono sing repot kan ngenteni rada suwe lagi nunduk kan ngono sing repot kan ngono kan ngono. Memang berat sekali nggih. Memang kalau tidak ditolong Allah memang berat sekali. Itu termasuk ujian terutama bagi laki-laki wanita, fitnah wanita itu berat nggih. Meskipun wis ndek bojo, justru kadang Jokowi saya luwih kuat timbang karo sing wis ndek bojo kadang malah. Kan ngono nggih. Malah isih kuat Joko kadangan nggih. Daripada wong sing wis tuwa koyo Pak Harjito ngene. Wabot Pak Harjito nah landangan. Enten ya. Tapi isin wis jenggoten masyaallah. Sin be Allah iku ana utusan berupa apa? Uban ya. Uban utusan dari Allah Subhanahu wa taala dan uban itu enggak boleh dijabut lho nggih uban niku. Nek dijabut enggak boleh uban niku besok iku bercahaya iku di hari kiamat niku. Nen? Disemir boleh tapi dijabut enggak boleh. Iku uban. Disemir boleh memang. Kan. Ya, tapi jadi ini kemau nggih, mangkana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aliyasmut. Sing paling penting niki. Nek iman ning gone Allah lan hari akhir sing paling penting niku falyaqul khairan aliyasmut. Nggih, ngomong apik utawa diem. Diem nggih.
Ya termasuk tandon nulis, masalah nulis bereng ya. Nulis itu termasuk wakil dari omongan ya. Jadi termasuk keadaan lisanul hal. Keadaanem gestur tubuh ning ngarani nggih, bahasa gestur tubuh ning ngarani nggih. Jadi gestur tubuh niku ngremehno wong, ngenyek wong iki diwaca wong ketok ngono lho. Nggih mboten? Nggih, gestur tubuh. Meneh sing ahli gestur tubuh iku iso maca gestur tubuh termasuk lisanul hal nggih. Lisan keadaan, keadaannya dia itu sebenarnya berbicara. Meskipun enggak berbicara, wong nek wis melajari gestur tubuh roh, wong ki ndelok polahe ndelok tingkah iki wong ki ngenyek aku niku roh. Wong iki ngetes aku niku roh. Gestur tubuh seperti itu. Wong ki percaya aku napa mboten niku roh. Sulit untuk menipu iku karena apa lisanul hal jenenge. Lisan keadaan. Oh, no. Lisan keadaan itu ya penting. Wa anhu lan iku saking Abu Hurairah malih nggih. Kala ngendika sinten Abu Hurairah, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ta'ala satemene Allah taala iku khalaqani tahake sinten Allah taala al khalqa ing makhluk. Hatta idza faraga hingga nalikane rampung sinten Allah minhum saking nyiptakno makhluk. Qomat mongko jumeneng apa ar-rahimu nggih. Sapa ar-rahimu sanak kerabat. Faqalat mongko matur sapa sanak kerabat, hadza utawi iki iku maqamal aidhi. Panggonane wong kang nyuwun pangreksa. Bika kelawan sira minal qati'ati saking megot sanak. Qala matur sinten Allah na'am yo. Ama apa ta ora tardoena ridho sapa sira, yakni kerabat nggih, rahim mau an asila ing yen to nepung sapa ingsun nggih. Jadi kerabat iku minta apa? Minta dijaga nggih. Dari diputuskan kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Njaluk ning gone Allah jangan sampai kerabat itu diputuskan. Terus Allah memberi na'am yo ama. Apa to ama tardona apa to ora ridho sapa sira an asila ing yen to nepung sapa ingsun man ing wong wasala kang nepung soman ka ing ki ing sira. Jadi apa ke gak ridho, aku bakal nepung ning gone wong, aku nyambung, Allah nyambung ning gone wong sing nyambung ning gone kerabat. Ngono. Iki ancamane kanggo Allah, apa janjine kanggo Allah. Wa aqta alan megot sinten ingsun Allah, man ing wong qata'aki kang megot sinten man ing sira. Jadi Allah juga memutus hubungan terhadap orang yang memutus tali silaturahim. Iku sebagai penjagaan silaturahim. Wong nek ngerti gak wani mutus silaturahim karena diancam Allah nek mutus silaturahim diputus karo Allah Subhanahu wa taala. Maknane dosa besar. Ngono ya mutus silaturahim nggih. Iku diputus karo Allah Subhanahu wa taala, maknane dosa besar nggih. Mutus silaturahim dosa besar. Qalat matur sinten apa ar-rahim mau? Bala nggih. Qala matur sinten Allah fadzalika mengko utahe mengkono yakni Allah nyambung wong sing nyambung sanak nggih lan Allah mutus wong sing mutus sanak iku lagi kedue sira wahai sanak kerabat. Jadi penjagaane Allah seperti itu, diancam wong-wong aja ngantek mutus sanak, nek mutus sanak diputus karo Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati wong mulane aku bareng apa iku tok bab iki eling aku, dulurku gak tau nelpon aku blas. Padahal ora ono masalah apa-apa. Wes tak jajal tak telepon kan ngono lho. Eling kan, oh iya ya. Dulurku sing kono kae kok ora tau ono kabare kan ngono. Padahal gak ono masalah ya gak tukaran gak apa ya gak mutusno. Tapi kan kita harus menjalin kembali nggih. Kok ono apa kok gak tau ono kabari kan. Kabarno meneh saiki silaturahim gampang lewat telepon ya. Tak WA, piye kabari kok ora ono ketok kan ngono. Kan wis nyambung kan akhirnya pisan kan. Umpama mungkin ono masalah sing kita sendiri gak paham, moro-moro dekne tersinggung kan kita gak ngerti juga kan. Kadang kan ngono keluarga kadang-kadang moro-moro gak ono ketok, pada dhek ono masalah padhe gak ngerti kan saged mawon. Mungkin dalam sikap apa tersinggung nggih, moro-moro gak gelem ngetok, kan saged mawon. Padahal kita gak sadar, gak pernah menyakiti rasanya, gak pernah apa, tapi kono tersakiti dengan sendirinya gak krasa iki saged ngoten iki. Jadi kemarin kula eling lho, bar bahas genane kae Selasa kae, aku terus nelpon dulurku sing suwi ra tau kontak kan ngono. Eling aku. Tapi yo gak ono masalah asline kan ngono. Gak ono masalah ya. Non?
Mungkin mulai hari raya kemarin kan ketemu. Sampai sekarang kok gak ono WA kan ngoten. Hari raya kemarin. Yo belum terlalu lama. Ketemu hari raya kemarin kok. Tsumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko nuli ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u maca sapa sira kabeh ing syi'tum lamun karep sapa sira kabeh maca ayat Al-Qur'an fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaikal ladzina la'anahumullahu fa sammahum wa a'ma absarahum. Parahe ngono ya wong mutus silaturahim. Fahal asaitum mongko apa ta ora ngarep-ngarep sapa sira kabeh intawallaitum lamun mengo sapa sira kabeh saking Islam maksudnya yakni dengan cara antufsidu yen to berbuat kerusakan sapa sira kabeh fil ardi ing dalam muka bumi. Napa berbuat kerusakan di muka bumi niku? Berbuat dosa. Berbuat dosa. Jadi berpaling dari Islam maksudnya berbuat dosa, yakni antufsidu fil ardi, berbuat kerusakan di muka bumi. Karena apa? Karena perbuatan dosa itu membuat kerusakan di muka bumi. Sampai berbuat dosa terlalu besar dan menjadi umum, dosa tersebut akan mendatangkan adab Allah Subhanahu wa taala. Koyo ini Cianjur itu aslinya akibat perbuatan dosa. Enggak mungkin tidak, enggak mungkin. Semua musibah itu akibat perbuatan dosa, enggak mungkin tidak. Enggak mungkin tidak. Nek tidak atas perbuatan dosa Allah dolim, enggak mungkin. Itu pasti di situ ada rahasia, bahwa di situ ada perbuatan dosa yang membuat Allah murka. Mulane la tufsidu fil ardi mufsidin ning gone surat Al-Baqarah ning gone wong munafik mengatakan mereka itu berbuat kebaikan, padahal mereka berbuat kerusakan, yakni dengan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi berbuat maksiat itu merusak ngono lho. Merusak. Mulane nek wong-wong bertakwa nggih, beriman itu bumi yo malah tambah subur kan ngono, tambah apik, tambah damai. Contohnya endi? Contohnya negeri Mekah ya, negeri Arab Saudi itu contohnya. Mereka itu mayoritas beriman bertakwa. Dene masalah terutama yang dihindari mereka adalah kesyirikan kan ngono. Dosa paling besar kesyirikan. Mereka itu makmur. Kok gak makmur piye lagi lahir wis entuk jatah. Ora mergawe lah iso mbayari buruh. Gak mergawe lho, Pak. Lho. Ngono kok gak mergawe iso napa? Gak mergawe iso mbayari buruh. TKI ning Indonesia iso mergawe ning gone wong gak mergawe kono iso mbayari wong gak mergawe. Untuk jatah konggone pemerintah. Bayangkan. Mergo apa? Mergo mereka beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu dicontoh asline. Kene apa nyontoh didarani teroris radikal. Kan wonten. Kita iki menyebarkan paham yang seperti itu untuk mencontoh mereka nggih. Sumben Indonesia ben melok-melok makmur ngono lho. Nek pengen makmur ngono. Iya, ora kaprah iku. Seperti itu ngono lho. Nah, coba sepelekno masalah beriman bertakwa iku nek wis menjadi keumuman masyarakat pasti masyarakat tersebut makmur. Ngono mergo dosa iku membawa murka Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Lho kemarin niku aku ngomong-ngomong mbek wong malah ngene. Ternyata wong iku mendukung masalah program anak saidik ya kan ngono. Program anak saidik mergo nek anak akeh iki menimbulkan inflasi dan lain sebagainya, menimbulkan banyak lapangan pekerjaan, menimbulkan banyak pengangguran ngono malah jare nek anak akeh. Padahal wis dicatet Allah bikat birizki wajib wis catet rezekine karo Allah kok dhek mbahase pemerintah ku wis bener. Ya memang seperti itu dhek. Kan aku membahas masalah niku lho Pak, pernikahan saiki niku lak di usiane ditingkatno ya malah. Mestine nek cara hemat kula mestine didono. Kula lho nggih niku. Karena apa? Karena dulu
Dulu misalnya dibatasi berapa dulu, Pak? 17. Dulu dibatasi 17, itu orang dulu itu umur 17 kadang isih ora ngerti cewek, ora ngerti cowok, Pak, cah biyen. Iku wis dibatasi zaman saiki bocah lagi balik wis ngerti. Cah cilik-cilik wis ngerti cewek, ngerti cowok, ngerti pacaran, bahkan isih cilik-cilik wis di zina. Mestine umure malah didono. Mergo apa wis akeh iku nek kula lho nggih, urun rembug kula ning gone media umum ngoten. Mestine kudu didono. Ben apa? Ben tidak terjadi perzinaan karena wong wis padha kebelet cah isih cilik wis padha kebelet. Ya kan ngono. Cuma engko akeh perceraian itu masalah nanti, yakni anak-anak kita dididik agama dengan baik kan seperti itu. Iku nek cara kula nggih. Ternyata aku dibantah iku nek kira-kira ngono malah tambah akeh anak, tambah akeh pengangguran dan lain sebagainya nek ceramah aku bareng ngono ternyata tak delok oh ternyata wonge ngantek saiki urung duwe anak, Pak. Mungkin gak dikei anake karo Allah dibalik itu dia mempunyai keyakinan seperti itu. Nek akeh wong malah seperti itu. Oh, ternyata dia nggak punya anak sampai sekarang mungkin hikmahnya di situ. Mungkin loh nggih. Tapi orang nek sampai anak beda loh nggih, beda loh. Niku lain lagi nggih. Tapi memang seperti ada. Aku kemarin ngomong-ngomong wong seperti itu. Kula kaget ngene ternyata. Dia oleh Allah kan Woncen dhek ndek keyakinan ngono nek anak akeh engko negara iku nek penduduk akeh terjadi apa terjadi ngene terjadi kok ora iso nerangno nek kula. Kula mboten paham. Sing terjadi ngene terjadi banyak pengangguran dan lain sebagainya ngoten lho. Oh saiki ning Arab Saudi nganggur wae nyatane cukup iso mek pembantu kok. Dadi dia ora usah mikir sing penting kita beriman bertakwa sing di anak yo ndang di anak kan ngono. Iku engko apa? Engko nek masalah nganggur nek ternyata cukup ora masalah kan ngoten nggih. Nganggur kok ternyata cukup kan ora masalah kan ngoten. Muga Allah sing ngekeki rezeki ngono wae kita itu dasare aja terlalu logika nemen-nemen, kita didasari iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek didasari logika pemerintah bingung nek dasari logika. Engko nek anak-anak berkembang begitu pesatnya terus piye negara kan ngono mikire. Jangan seperti itu. Berpikir jangan terlalu logika saja, berpikir keimanan juga penting seperti itu. Kita contoh saja seperti di Arab Saudi, pengangguran iso mangan, iso keluarga, iso mek pembantu padahal pengangguran lho, kan penak. Gak perlu dipikir, yang penting cukup. Misalnya sampean duwe anak akeh kok nganggur, gak iso mergawe. Lah sampean ternyata mergawene lancar kan berarti sampean isih wajib nafkahi kan ndak ada masalah kan? Ono masalah to mboten? Mboten to, misalnya sampean duwe anak sampean gak pinter mergawe. Nggih. Akhire sampean isih isih apa? Nafkahi. Ya memang isih wajib nafkahi kan ngono. Dan mungkin memang rezekine anak sing gak pinter mergawe ki memang dititipno ning gone sampean isikan kan ngoten. Lah umpama kok sampean wis meninggal anakku gak iso mergawe aku meninggal piye? Mungkin dititipno nggone dulure sampean, mengko dulur iku juga wajib nafkahi dulure sing gak iso mergawe. Kan ngoten. Dititipno karo Allah lewat niku ngono. Jadi gak ada masalah nek ning Arab lewat pemerintah kan ngono. Lewat pemerintah bisa jadi sampean ndek anak gak pinter mergawe lewat sampean kula monggo kula nggih mboten masalah kok. Umpama anakku ternyata gak pinter mergawe, sing penting tak pikir siji tok pinter ngaji ya ngono. Mergawe urusan guri, sing penting anakku pinter ngaji iku nek kula ngoten. Saumpama kok pinter ngaji ternyata gak iso mergawe gak masalah, sing penting cukup. Mbah cukupe mbah lewat aku, mbah lewat dulure terserah kan ngoten. Ngoten lho Bang, kula penak sampean gak usah mikir nemen-nemen ngoten. Nggih. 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 Ya memang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala ngoten lho. Nen? Makmur lagi. Sejak lahir rumah sudah dibuatkan negara ya. Nah, luar biasa. Bayangkan seperti itu nggih. Ya. Piye jajal? Sampai anakku saiki ape mondokno anake bingung ora apa perkara dhuwit. Nggih mboten. Nggih, bingung ora apa perkara dhuwit ape mondokno wae. Oh, aku duwe kanca iku ternyata tak kira gawagah wong iki. Tak kira duwite akeh, ternyata mondokno anak sambat. Oh, ternyata kan ngono. Oh, no lho. Iya, lho kan ngono, seperti itu. Ternyata seperti itu kan. Maka umpama sampean berbuat ini berat itu gak usah kondo-kondo wong santai wae adepi wae jalani
saja. Itu takdir dari Allah Subhanahu wa taala, santai saja pokoke. Sing penting nek metu saya ketok gagah-gagah ngono ae. Iku napa? Ning kene ya. Ning kene ya, anggite ra oleh ya. Ya seperti itu memang. Jadi memang nek cara kula nggih, nek cara kula undang-undang seperti itu memang perlu diperbaiki nggih. Yakni apa nikah didono sithik lah. Mergo cah saiki akeh lebih cepat pubere timbang karo orang dahulu ngoten lho. Kok malah ditinggal kok malah akeh sing kebelet no. Sing biyen gak kebelet tapi 17 kok saiki diundangno pinten 18 nggih. 18 malah sajane didono 16 toh 15 lak ngono. Kok nyatane sing 15 mbuh sing 16 isih iso munggah iki mesti nganggo sidang jare nggih to. Nyatane saged kan? Lah daripada saged tak didono mesisan to gak usah repot-repot ngoten nek cara kula ngoten. Hanya urun saja kula. Mbok menawa suatu saat nanti mungkin terjadi seperti itu ya alhamdulillah kan ngoten. Dipermudah lah wis kebelet urung umur gak oleh anggitenya. Wis terus piye? Akhirnya Sik. Napa? Nggih. Enggak ada. Ya hanya balik saja. Terus balik nikah. Nggih. Nggih. Atau jika tidak haid tandanya diantaranya keluar bulu kemaluan. Nggih, keluar bulu kemaluan. Jadi termasuk laki-laki kan mimpi atau keluar sperma. Kalau dia tidak keluar sperma, yang penting keluar bulu kemaluan. Itu sudah dinyatakan balik. Dan di waktu itu sebenarnya sudah sah. Nggih. Heeh. Dideloki. Oh, no. Wis termasuk balik boleh. Seperti itu. Enggak ada harus umur sekian enggak ada. Yang penting balik nggih. Terus dia itu apa iku wis gampangane mampu ya sudah. Mampu dari sisi apa? Dari sisi fisiknya dia sudah mampu, dari sisi hartane wis mampu ya wis. Solusinya disebutkan seandainya negara menerapkan 18/45 Solusinya sidang, nek sidang juta ya oleh kok. Saged. Ya ana prosesnya tersendiri kula mboten ngertos. Kula tapi sering pireng urung umur iki sidang ngoten kan. Nyatane saged. Nggih, Pak. Cuma di angel-angel dadi ana sidang dereng ngoten lho. Saged. Masalahnya ngene lho, masalahnya nek di nikah biasa nikah siri iku berisiko, mergo jual beli biasa wae harus ada nota. Lho akad nikah yang begitu besar gak ana notane iku termasuk buku nikah catatannya negara iki dianggap sebagai nota, dicatat. Kan termasuk akad itu, akad nikah kan. Semua akad yang biasa saja dicatat ngoten lho. Jadi lebih baik memang dicatatkan ngono lho. Jadi gak jalan keluarnya nikah siri, maksudnya nikah siri nikah gak dicatat pemerintah, bukan seperti itu. Yo nek iso sidang kan ngoten. Nggih, meskipun sah lho nggih, meskipun yang namanya siri itu sah tapi lebih baik sidang nih cara kula. Karena akad itu lebih baik dicatat nggih. Diperintahkan oleh Allah dalam surat Al-Baqarah niku nggih. Setiap akad itu dikongkon nyatet nggih. Sampai itu kalau dia cerai itu punya hak. Nggih. Nggih. Ya itu kan termasuk catatan itu termasuk perlindungan nggih. Perlindungan dari yang berwenang nggih kepada pelaku ngoten nggih. Jadi umpama sampean ndek anak urung umur kok wis pengen nikah utawa wis entuk jodoh nggih. Wis dijak nikah pacare misale mau ndek pacar utawa dijodohno wis gelem kok urung umur ya iku mang jalan satu-satunya sidang ngoten nggih.
Jadi apa iku antufsidu nggih yen to berbuat kerusakan sapa sira kabeh yakni berbuat dosa fil ardi ing dalam muka bumi. Wa tuqati'u lan yen to megot nggih sapa sira kabeh arhamakum ing sanak sira kabeh ing pira-pira sanak sira kabeh sampeyan mutus itu termasuk dosa besar. Termasuk dikatakan apa? Mengo nggih berpaling saking agama. Dadi wong sing berbuat dosa nggih ambek wong sing memutuskan tali silaturahim dikatakan berpaling dari agama. Ulaika ta mengkono-mengkono wong sing apa itu berpaling dari agama mau yakni wong sing berbuat dosa, berbuat kerusakan di muka bumi dan orang-orang yang memutus silaturahim iku alladzina wong akeh la'ana nggih. Kang nglaknati hum ing alladzina sinten Allah Subhanahu wa taala. Dilaknati Allah maknane dosa gedhe. Dosa gedhe. Dosa gedhe niku mutus silaturahim. Mulane sampeyan nek diputus nyambungno wae nek. Wis gak diopeni lah ya sambung, gak ada masalah nggih. Fahal asaid fa asammahum mongko nggih mbudekake sinten Allah hum ing alladzina digawe budek karo Allah, dituturi malah ra kenek. Untuk ceramahan ngaji ora mlebu. Iku maknane budek, ora budek tenan ra krungu apa mboten. Maksude iki dinasihati gak mlebu, krungu ngaji gak mlebu. Krungu nasihat nganggur. Iku akibat apa? Akibat mutus tali silaturahim iku iso ndadekno ati atos. Yani apa dinasihati nganggur. Bahaya to? Bahaya. Wa ama absarahum wa amalan paring apa iku buta nggih. Sinten Allah absarahum ing pira-pira peningale alladzi digawe picek. Picek apa gak ngerti kebaikan, gak ngerti kebenaran nggih. Loh, digawe ngantek seperti itu. Iku akibat memutus tali silaturahim. Akibatnya njlentek-njlentek tok mari-mari. Mulane kita iku umpama diputus keluargane, sambung wae. Misale apa palike nyatru, sambung wae dolani, ndak ada masalah. Gak didolani gak digubris, gak masalah. Sing penting didolani. Nggih. Meskipun terbagi harus tetap. Heeh. Nyambung. Iya, gak harus dhek andolim aku kok ora harus ngono, sampean kok masuk kategori melok-melok apa iku memperpanjang terputusnya tali silaturahim. Sampean sing nyambung. Jadi nyambung silaturahim ketika sampean diputus sampean nyambung niku jenenge nyambung ku sing nilai tertinggi. Hakikat dari silaturahim tertinggi ngoten. Sampean diputus sampean nyambung. Nah, iku lho jenenge sing tertinggi. Engko ana ning nggone hadis berikutnya besok-besok nek gak tok engko iki. Ono keterangan-keterangan ning nguri iki akeh sana. Hadisnya panjang karena pentingnya silaturahim. Imam An-Nawawi nggawe hadis yang panjang banyak di sini nggih. Akeh. Akeh. Bersilaturahim itu tidak harus kita mendatangi kalau seperti saya. Nggih. Saya mau keluarga saya di Malang. Nggih. Kesempatan keluarga itu jarang. Nggih. Lewat telepon hampir setiap hari. Nggih. Termasuk menyambung silaturahim nggih. Itu termasuk alat sing modern saiki sebagai alat nggih. Alat untuk menyambung silaturahim bisa nggih. Iku jenenge apa iku silaturahim kontemporer. Nggih, bisa niku. Karena apa? Karena kondisi mungkin butuh sangu yang banyak ketika datang, nggih enggak bisa ya sekedar telepon bisa. Kita telepon WA apalagi sekarang bisa niku ketok gambare niku apa jenenge niku? Video call, sudah enak sekarang ya. Nah nek kira-kira bareng bawa video call ketok ning kono iku uripe susah yo, transferi duit kan beres to. Gak usah sampean rono kan ngono. Itu lho. Nggih to, enak ngono. Ngomong penak ngomong ngene iki, prakteke wae ngoten lho mungkin. Ngoten lho. Ngomong penak prakteke. Iki ilmune sing penting dapat dulu, masalah praktek kita berusaha semaksimal mungkin nggih. Wa fi riwayatil Bukhari nggih. Lan iku duwe riwayat Imam Bukhari faqala mongko ngendika sinten Allah taala man utahe sapane wong iku wasala lamun nyambung sapa man ki ing sira yakni nyambung sanak mau wasol tu mongko nyambung sapa ingsun Allahu ing man wa man utahe sapane wong iku to alamun megot sapa man ki ing sira kotok tu mongko megot sapa ingsun hu ing man diputus karo Allah Subhanahu wa taala mutus silaturahim ora ngarah HP penak uripe nek wis diputus Allah masuk kategorine niki wau dia apa iku fa'asam mahum wa ma absarahum digawe budek
nggih, gak iso nampa kebenaran, ngaji yo nganggur nggih. Mlebu. Kalau seandainya ada orang yang benar-benar kelihatan Bismillahirrahmanirrahim terus orang itu kehidupannya tambah-tambah nyaman. Namanya istidraj. Nyaman kelihatannya saja. Kelihatannya saja, dilihat orang saja mungkin nyaman. Kelihatannya enak-enak ngoten nggih. Oh, iku masuk kategori idza ra'aitallaha yu'til abda ala ma'asihi falamanahu istidraj kemarin niku. Idza ra'aitallaha yu'til abda, jika kamu melihat seseorang ya tetap diberi kenikmatan oleh Allah dalam keadaan dia berbuat maksiat kepada Allah, termasuk jenis maksiat memutus tali silaturahim nggih, fa'lam anhu istidraj. Ketahuilah itu istidraj. Istidraj apa? Istidraj maksudnya dhek karena memutus silaturahim kok digawe enak terus, akhirnya digawe enak karo Allah iku ben dhekne gak bertobat. Akhirnya apa? Akhirnya yo mati dalam keadaan berbuat dosa seperti itu. Nah nek sampean kok mutus kok langsung lara kabeh uripe, ya iku termasuk dielingno karo Allah Subhanahu wa taala nang dadi disambung keluargane kan ngoten. Gitu. Dadi nek wong beriman, wong dikendaki apik karo Allah justru malah kadang-kadang seperti itu, nek berbuat dosa digawe seret. Iku justru orang yang dikendaki apik oleh Allah. Nggih. Yusib minhu kae nggih. Diberi musibah karo Allah nek dikendaki baik. Ketika sampean berbuat dosa dikai musibah iku jenenge dikendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Penting sekali. Nggih. Penting sekali. Nggih, ketok nggih. Penting sekali nggih. Mulane ikulah pentingnya dadi engko ana wong ngaji mbek gawe pasti ada bedanya. Itu pasti nggih. Muga setiap pertemuan ngaji mesti bisa mengambil hikmah. Kadang-kadang ilmu yang selama ini kita sudah tahu itu terbongkar ketika kita ngaji. Padahal dulu sudah tahu. Maksud terbongkar biasa sadari nggih. Sadari ketika ngaji. Sampean kan kita kan wis ngerti kayak debian masalah silaturahim ngerti. Tapi kadang sadari wong ketika bermajlis taklim mengko di majlis taklim turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat inilah nanti yang akan membuka kesadaran kita dan bisa jadi bukan hanya kesadaran, membuka taufik nggih. Hidayah taufik sehingga dengan kesadaran tersebut kita mampu melakukan. Itu yang paling penting. Mulane penting meskipun gak rutin lah iki ngaji ki tetep kudu ana nggih selama kita masih hidup ngoten nggih. Bon. Wa anhu radhiyallahu anhu qala. Wa anhu lan sange Abu Hurairah malih. Hadis iku didominasi Abu Hurairah kok. Paling akeh sahabat ngriwayatno hadis. Iki Abu Hurairah ngene iki nek dienggo. Abu Hurairah ngene iki dienggo wong Islam sak donya saiki. Abu Hurairah entuk terus. Ngono mulane amalane wong GB, amal jariah ngono ku. Ngene iki termasuk Abu Hurairah masih hidup sampai sekarang sing jenenge umur panjang ngono lho. Umur panjang, hakikate umur panjang seperti itu. Nek masalah durasi mang paling nambahi durasi umur lho sak pira pole kan ngoten nggih. Durasi umur pole sak pira? 100 tahun nek saiki mbutuh to ora wong. Kan umpama silaturahim memanjangkan umur, angen-angene tambah setahun rong tahun sampai pira ngantekan. Kan ngoten. Tapi nek sing panjang umur sing secara tersirat disu berupa majas ya iki. Abu Hurairah sampai sekarang masih hidup. Ya iki. Seperti itu. Ngoten. Itu masih dapat pahala terus, masih beramal terus. Amalane masih dilipat gandakan terus ya. Jaa teko sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko matur sinten rajul. Ya Rasulullah wahai Rasulullah. Man utai sapa to? Iku ahakun nasi. Luweh berhake manusa bi husni sahabati, kelawan baguse ngonconi ingsun. Sapa sing paling berhak tak konconi wahai Rasulullah? Paling berhak nggih. Kala matur sinten Kanjeng Nabi ummuka ibumu. Uga anakmu. Paling berhak pertama ummuka, ibumu. Lho anak iku sabare ibu ternyata malahan. Berarti wong saiki kuwalek kabeh termasuk kula. Lho kan ngoten. Nggih, kula arane termasuk kula. Kuwalek kabeh. Nomor 1 saiki anak. Oh, mulane kita harus introspeksi diri, tenanan nggih kudune wong tua mumpung masih hidup. Mulane kula ketika bahas ngene iki langsung eling ibuku. Tapi sing paling sering kula baktine insyaallah tak doakan terus lah ibu kula niku. Kan ngoten nggih.
Jadi enggak harus sama nggih, apa iku berbuat baik ning wong tua mbek anak enggak harus sama. Doa itu termasuk diantaranya tandane anak soleh seperti itu nggih. Enggak harus sama memang, tapi kebanyakan kita itu terbalik ngoten niku. Kebanyakan kita terbalik. Anake loro masuk nek ndonga gegere ra kaprah. Nggih, malah gelisah, gundah gelisah nek wong tuane loro. Oncen wis wayahe wis umur, wis tuwek. Kan ngoten. Nggih mboten, ngentengno nek wong tuwa. Ngoten, iku terbalik nggih. Yo dengan ngaji kan kita terbuka ngoten lho, ngerti ngoten lho. Mulane wong tua iku penting nomor 1. Mulane pesanku kemarin kan wong tua kan kula ngoten. Tapi wong tua iku penting. Umuka terutama ibu ya, apalagi ibu masih ada. Kala matur sinten rajul. Engko nek ibu gak ono sinten budhe nggih. Budhe bulik nggih. Masuk iku. Urutane ngoten nggih, budhe bulik. Lagi paman pakde lagian. Paman pakde tetap setelah bulik budhe. Kala matur sing kanjeng Nabi ummuka ibumu, yaiku ibumu. Kala matur sing rajul sumaman mengko nulis sinten wae Rasulullah. Kala matur sing kanjeng Nabi ummuka, yaiku ibumu. Kala matur sinten rajul sumaman nulis sinten malih wae Rasulullah. Kala matur sing kanjeng Nabi ummuka ibumu. Kala matur sinten rajul sumaman mengko nulis sinten wae Rasulullah. Kala matur sing kanjeng Nabi lagi abuka bapakmu muttafaqun alaih. Lagi bapakmu. Pak Harjito iki sabare ibu ping 3 lagi Pak Harjito. Gak oleh protes Pak, gak oleh protes niku. Ya pancen iya wong saiki anak katisen bengi-bengi bapake turu nglengger kok. Anak ibuke kadang ra iso turu. Bapake turu kok. Nggih. Tapi tetep wae kalah sian. Termasuk kasih sayang pada anak perempuan juga sunah. Napa? Termasuk bahwa ibu itu kasih sayang atau condong pada anak perempuan. Ya enggak boleh nih, harus lebih condongnya enggak boleh. Allah taala alam nggih. Aja nek lebih condong ini tetap disamakan lah. Maksudnya nek ibu ambek bapak umpama padha-padha merintahe dahulukan ibu dulu terus kemudian bapak. Tapi ya ditaati kabeh ngoten lho. Tapi dahulukan ibu dulu terus bapak. Itu lebih baik seperti itu maksudnya ngono. Tadi masalah anak ya tetap harus adil. Harus disamakan. Tapi nek rasa cinta itu terhadap anak yang ini sudah hal yang wajar. Tapi secara perbuatan, secara nafkah, secara sikap harus adil, ngoten nggih. Tapi nek masalah hati tidak masalah. Memang seperti itu ada kecondongan. Enggak ada masalah. Sebagaimana Rasulullah condong ning gone istrine yang mana, itu ya tidak masalah. Bukan dikatakan tidak adil. Untuk masalah hati tidak dikatakan tidak adil. Sing dikatakan disuruh adil dan tidak adil itu dibahas itu masalah sesuatu sing dohir sing nampak. Sampai nek andum ya dipadakno sesuai kebutuhannya masing-masing, nggih. Nek dan lain sebagainya itu adil. Nggih. Kaya nek istri misalnya masalah gilir ya sing adil. Nek masalah hati ndak bisa. Masalah hati meskipun kepada orang tua kepada anak enggak bisa. Nggih, tapi nek masalah sikap harus disamakan. Dan nggih. Iya biasa toh kadang antara anakku sing papat ono sing sayang salah siji. Tapi semuanya ada di hati, tapi ono sing paling kan ngoten to. Ini hal yang biasa. Wajar dan itu tidak masalah, yang penting dengan kecondongan sayangnya sampai ning salah siji tidak membuat sampean berlaku tidak adil itu lho nggih. Tetap sikape sama, ngoten nggih. Ya, ngoten. Yo to anak sing nurut, sing berbakti mbek sing nakal yo sayange yo beda to ning ati kan ngono. Piye to ya. Tapi sangune sekolah ya padakno kan. Itu nggih, adil. Wa fi riwayatin lan iku tetep ndang riwayat liyane nggih. Utawi dawuh ya Rasulullah wa Rasulullah man utai sapa ta ahakku bi husni suhbati nggih. Iku sapa ta ahakku nggih. Iku luweh berhak kelawan ngonconi sing bagus nggih.
bagusi ngonconi. Kala matur Kanjeng Nabi ummuka yaiku ibumu. Summa ummuka mongko nuli ibumu, summa ummuka mongko nuli ibumu. Summa abaka mongko nuli bapakmu. Summa adnaka mongko nuli kerabat sing luwih perek meneh, adnaka luwih perek meneh. Yani sateruse. Kaya urutane mau tandha mau yakni bapak ibu kakek nenek anak cucu lagi dulur nggih. Anak cucu tetep urutan terus lagi dulur. Lagi anake dulur. Kan ngoten nggih urutane. Lagi anake dulur, lagi paman. Engko dilanjutno terus lagi anake paman. Ngoten terus nggih urut-urutane ngoten nggih. Summa adnaka iku ngono, lanjutane. Tapi yang terpenting pertama ibu, bapak, terus lagi anak. Wassahabatu tay as-sahabatu bi makna as-suhbah. Kelan nganggo maknane as-suhbah yakni pertemanan nggih. Yakni konconan sing paling apik nggih. Yakni ibu. Konconan sing paling apik pertemanan artinya suhbah. Wa qauluhu ta ucapane Kanjeng Nabi summa abaka yaiku rupane summa abaka kenapa diwaca abaka iki masalah nahwu nggih. Kok gak abuka sing mburi mau nggih summa abaka nggih. Kok gak abuka mestine kan summa abuka kan nggih. Kan ngene apa kala matur sing Kanjeng Nabi ummuka summa abuka mestine ngoten nggih. Tapi iki kenapa summa abaka? Nah iki dibahas ning kene nggih. Hakadha iku kaya mengkono abaka, huwa ya qaulu abaka iku mansubun diwaca mansub, yakni diwaca abaka. Kae lho, apa abuka, abaka, abika niku lho nggih. Terusan mansubun bi fi'lin mahdhufin nggih. Diwaca mansub dengan fi'il sing dibuak, ana lafaz sing dibuak. Ae tegese summa birra abaka nggih. Summa birra abaka mongko nuli birra nggih berbuat bagus sapa sira abaka ing bapak sira ngoten. Wa firwatin summa abuka, liwatiane summa abuka gak ada masalah. Wada utawi summa abuka iku wadihun wong wis jelas nggih. Sing pelajarane omah niku lho Pak niku. Abuka, abaka, abika niku lho nggih. Iki kok abaka. Asma khamsa. Abuka, ahuka, hamuka, fuka, dumalin niku lho. Mau jeda beberapa gak dipelajari kayak. Mengko pas gak dipelajari terus aku loro. Terus hujan 2 kali. Tapi yang ngaji, tapi nahwune kan gak diwaca muga wonge saithik. Kan ngono. Terusan kemudian libur perkara kula sakit, terus malam Jumat insyaallah ngaji. Dan ya. Iya, hujan deres kan? Hujan deres yang budal kan sithik. Oh, Pak Suratman bobrok kebanjiran ning kene kok, Dek. Ora tok nggonku ape budal. Hujan deres yo. Nggih, hujan deres. Bobrok kebanjiran, Dek. Ban. Nan? Karena ada kalimah fi'il yang dibuang. Nek gak ono kalimah fi'il yang dibuang harusnya dibaca abuka di situ nggih. Tsumma abuka. Karena ada kalimah yang dibuang maka nggih. Kalimah fi'il yang dibuang maka dibaca abaka. Kalimah fi'ile dibuang kan. Gak diketokno nggih. Wa anhu lan sangkeng Abu Hurairah malih anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ragima anfu nggih. Ragima anfu. Diarteni napa Pak ragima anfu teng mriku? Sungguh hina. Sungguh hina. Ragima anfu iku bisa diartikan jatuh tersungkur, kejlungup. Kejlungup. Anfu kan hidung, anfun. Yakni tiba kejlungup irunge nyosop dhisik ngoten lho. Jenenge kejlungup cara Jawa nggih. Cilaka, diabok artine cilaka ya kena. Artine cilaka, sangat hina, tiba kejlungup bisa nggih. Ragima anfu nggih. Nek wong Jawa ge biyen muga-muga gerumpung irunge ngono. Nah, nek Jawa ge biyen. Maksude ya kejlungup kuwi terus irunge nyosop kuwi. Summa ragima anfu. Kenapa ning kono maksude nyosop ning kono kejlungup mlebu neraka ngono lho maksude. Asline hadis iki. Kejlungup mlebu neraka ngoten. Dadi ragima anfu nggih. Kejlungup nggih. Muga-muga grumpung irunge summa ragima anfu muga-muga grumpung irunge nggih.
Tsumma ragima anfu muga-muga cilaka. Sapa man wong adroka kang ngonangi sapa man abawaihi ing wong tuwa lorone man indal kibari ing dalem nalikane tuwa. Ngonangi wong tuwane wis tuwa. Sapa ahaduma salah sijine wong tuwane loro aukilahuma utawa aukilahuma utawa karone wong tuwa loro mau. Ngonangi wong salah sijine wong tuwa mang wis tuwa utawa ngonangi loro karone wis tuwa. Falam yadkhul mongko ora mlebu sapa man aljannata ing swarga. Cilaka wong nek kira-kira ngonangi wong tuane wis tuwek kok ora dhek gak iso mlebu swarga. Mergo wong nek bekti nggone wong tuwa iku jaminane surga. Dadi wong berbuat baik ning nggone wong tuwa iku jaminan surga. Wis dijamin surga. Kok ngantek dhek ngonangi wong tuane tuwa kok gak mlebu surga iku cilaka. Yani apa cilaka? Rogima anfu, kejlungup ning nggone neraka. Lho, sampai seperti itu nggih. Bahaya nggih. Semoga-moga aku isek ngonangi isek duwe ibu aku iki. Nggih. Aku isek duwe ibu iki. Sampeyan isek duwe ibu kan ngono. Pokoke penting no tenan. Nggih, siapa tahu ya mudah-mudahan karena apa? Nek dengan adanya ibu atau bapak kita yang masih hidup kok kita tidak bisa masuk surga dengan sebab mereka. Moga apa ridhollah fi ridhol walidin. Sampeyan amalanmu apik lah gak diridhoi wong tuwa. Allah murka. Iku masalah iki. Ridhollah fi ridhol walidin. Ya mulane kuwi kok ngantek. Artine apa? Artine gak mlebu surga piye? Kok ngantek wong tuane wis tuwa isih urip kok ngantek murka ambek sampean lho piye? Kelakuanem piye kan sampai murka? Wong tuwa mau sampai marah-marah lho kelakuanem lho piye kan ngono. Intine kan konten pertanyaane. Lah kok ternyata sampean wis apik dhek marah gak mungkin. Nek sampeyan wis apik dhek marah-marah gak mungkin. Sebagai sifat wong tuwa iki saking sayange mbek anak berbakti senenge ra kaprah wong tuwa niku. Ngono. Jadi gak mungkin ya. Wong tuwa ku sayange ra kaprah. Kadang anak nakal isih disayang kok. Wong tuwa kok ngantek wong tuwane bendu mbek sampean berarti sampean wis terlalu ngono lho. Mulane mlebu neraka ancamane nggih. Falam yadkhulil jannah nggih. Cilaka nek wong tuwa loro isih gak mlebokno ning neraka. Kalau tobat masih kesempatan. Ya namanya tobat ya masih. Ya iku mau nek wis sadar tobat kok ge biyen aku berbakti. Maksude ning kene cilaka ya wong tuane ngantek bendu ngantek murka. Mesti sampean ge biyen gak gong berbakti, rong rumangsa berbakti kok wong tuane ridho gak murka ya ndak ada masalah toh. Cuma sampean gak duwe nilai pahala yang besar karena gak ono birrul walidin. Tapi kan sampean gak dimurkai wong tuwa. Sing dadi masalah iki dimurkai wong tuwa mergo ridhollah fi ridhol walidin wong tuwa kok iso gak ridho iku lho. Ngono lho masalahe. Nggih, kok iso. Nggih to? Nah, ngoten maksude niku ngoten. Lah saumpama sampean dulu merasa belum berbakti gampang saiki doakan yang banyak-banyak ketika orang tua sudah meninggal. Itu sudah termasuk berbakti kepada orang tua dan sampean berbuat amal soleh juga termasuk berbakti kepada orang tua. Ampun ngoten mawon nggih. Nggih, engko tak kene YouTube nggih. Engko tak kene YouTube ampun kuwatir nggih. Ampun kuwatir nggih. Nggih ampun nggih. Jadi semoga nggih pertemuan kita kali ini menambahkan kita hidayah, menambahkan kita mendapatkan hidayah berupa taufik dari Allah, bisa melakukan ilmu-ilmu yang sudah kita dapat selama ini nggih, dan mudah-mudahan menjadi kesadaran bagi kita semuanya nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.